Jaya. Ya Mas Sony Audio terima kasih luar biasa. Nuwun matur nuwun. Wih lah. Ayo jajal sholat. Iya. Setelah kocok-kocok bareng saya, rekan-rekan dari Kebugiras Banteng persiapan. Rekan-rekan dari Kebugiras Banteng persiapan. Setelah satu penampilan atraksi bareng saya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala semuanya berkat yang rawuh, berkat yang tamu, berkat yang pemirsa. Kembali dia dapat menjadikan satu penampilan atraksi bareng saya bersama Sekar Gading, Orang Keseto, Ari Nantan, Yu Putra Jaya. Ayo jajal dudukan atraksimu, kolaborasimu, marang konco-konco gading. So, ketabuk, lutung.
sing rogo seta deku kowe pasati ambyare ajar sing tak kestari kalaku golek jane kamu dadi tombo kobati ati sing lara muga ikhlas trimo tempat besok nanti tuwa kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mau semangati ngusapi leku sing rebes mili aku sedih ngati gemyange wangi sabar-sabar no momong aku muka selawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemu sirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti wis maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani kita goyang lagi jauh goyang jauh Sekar Gandeng Rekoseta New Putrajaya. kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku bosan mati ngusapi loku sing brabas pilih aku jadi nyati dinayaka yang ngewangi sabar-sabar no ngomong aku buka selawase tadi siji matur nuwun Gusti pun maringi sing kemati namun slirane ngobati ati kang sepi matur nuwun Gusti pun maringi sing kemati pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani ono kowe sing ngancani Piye maneh? maafkanlah diriku yang tidak pernah sepelan dengan sampean ya Za. Piye? Taman Juruk. Oke. oh taman juruk iya sih Ya, mas iku lho mas boleh. sing lagi viral Lagi spiral. lagi spiral Viral. spiral taman juruk ya kita goyang lagi ya masih bersama New Putrajaya juga didukung sepenuhnya oleh Idea Sound System apa ya mas aku harus jenenge Neng kota salah mudan lan mudi neng taman juruk ing pinggir Bengawan Solo Asoy. mudan lan mudi awan lan bengi gak suka-suka nanging ojo ngiket janji Cahyane ngembulan antraja bojo ing Jamara. angin kang teko sasagawa kening tresno
sinara cahyaning bulan lir sewunian amerak buka kenangan ngerasati nyopoman ombong sarwono ning taman juro taman indah kutha Solo papan kreasi muda lan mudi sing tua-tua welinge aja nganti lali awakku rek aja ngece lo mas Deso channel terima kasih Sasadowo gede tresno banyu bengawan sinara cahyaning bulan lir sewu dian halera gegah kenangan Sholli ala Muhammad. Ya, Bapak Ibu semuanya, para kadang rawuh, para penonton sinadahan kanggo Sawrutri lemai dari masyarakat Gading kita mau kapila-pila ingkang tansah winunging suka basuki tasih bareng panjenengan satu penampilan atraksi bareng selesai. Dan setelah ini dilanjut dengan gojo-gojo bandeng. Rekan-rekan dari kepemimpinan segera persiapan. Salam tengah sawe ke diri. Slow.
Barongsai bersama Sekar Gading Orang Seto juga New Putra Jaya Kabyantara Sarengan yang didukung oleh Konco Sony Audio. Lo awas awas selorot ser woi katalah podo mati pecuntal ya podo mati pecolot lo ya gilir kemati bapak ibu oh sono wadya pulau barang saya so wow so was yo podo pating pluker ya podo pating pencolot ya Mas Taman persiapan gitu saking kocok-kocok kebukiran kandas luar biasa panjai jam nom tok nom tok sing Pak San tok ya Allah nggak apa-apa Pak San najan tuwek ning tetep kanggo wis tuwek gak kanggo aduh nelongsone tambah nemen. Oke terima kasih kocok-kocok barang saya kali ini sebelum pada satu tampilan kocok-kocok saking Banteng Kebugiras kemarin ke Mas Taman dulu dalam satu tampilan persilatan lagu ini dadi siji